Para rawuh kakung sinedhan putri ingkang winantu ing Sukarahayu. Mekaten adicara wini sudakrama adun nikah sampun sah tumraping agami, sah tumraping negari, saha sampun kaidinan dening hukum-hukum agami saha pranataning negari. Sampun kacatat dening petugas kantor urusan agama Kecamatan Dukusti kanthi lulus raharjo nir ing Sambikala Widodo Rahayu nir ing Sambikala. Pramila kanthi panjurung pandonga pangestu dumateng para tamu rawuh kakung saha putri, pramila mugi pinanganten anggenipun netepi bebrayan agung tansah pinaringan bebrayan agung ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Pramila adicara winusudara sampun paripurna. Pramila adicara wali matul ursi wonten ing ripahargyan menika badhe enggal anggal kapurwakan. Ngoten nggih, kala wau adicara Wini Sudakrama saking petugas kantor urusan agama Kecamatan Dukusti menika rapet Bapak, menika wayahe do nikahan. Pramila kadang-kadang saking foto, saking omah kreatif, saha saking dodot syuting saking laladan Blingoh nindakaken pakaryan adicara dipun bikak nggih wekdalipun Jumat nak nenggo sak mangke menika mangke wonten kirap saking cucuk lampah kondang nggih saking Sapawi nika kondang donya kondang akhirat mbah nika nambah apa tukang es mbah apa monggo sumangga kadang-kadang nindakaken foto nggih pramila saderengipun kula buka nggih monggo bersama Sahara Musid kangge panglipur para tamu wonten ing ripahargyan enjang menika. All artisnya Sahara Mak Grumpiang Long Forest, gasane Long Forest pasine alas dawa. Saling pandang wae lho. Siki matur suwun sanget. Niki mboten karaoke nggih, Bu. Musiknya teng mriki ora padha, ora patek rukun ndek bengi bar mbok apakno lho. Mas jejok dereng pokoke adohe ngono iku. Aku ki mau ya ning kepiye meneh lah engko malah tengklengen kabeh tamune malah. Lah engko tamune dereng sing delok dereng ngene nonton. Manggone iki serba tidak kepinukan jane. Nggih monggo sinereng Sahara ada tombol hati saya bingkiskan buat semuanya sambil menanti waktu di kesempatan Mas Nemo 3 pundi nggih. Pagi hari ini. Wis engko gantian ra apa-apa. Ora apa-apa, gampangan nyanyi bareng-bareng kaya wong royokan lho. Yes. Lah yo nek kene iki lho. Miki yo tombol hati Sahara Music. Lahir
Lumantar pundi, Kang Sahara Mas? kangge panglipur para tamu wonten ing Nggih. pahargyan menika. Nggih, leres.